Iya, monggo. Satu buah lagu. Randy Audio Profesional, Eva Katulita juga masih bersama Cosmos Music. Monggo dene joget mbak. Olahraga sore bareng Cosmos Music. Gubuk Asmoro permintaan dari Mbah Ju. Pripun Pak? Jenengan ajeng nyawer napa mboten Pak? Wis disiapno sawerane iki. Oke siap, lanjut. Cek. Catetan sajroning ati padanan lutut saya mengati aku kowe dadi ngerti merkulir ning gubuk asmara matur suwun Mbah Randy Audio, monggo. Cosmos Asik. Ayo Mbahku, goyang kabeh yuk. Pelot. Pepelot. Pepelot, pepelot napa pepeling? Lah iya lucu ya jebule ya Mas. Kepelot, kapelot. Ya. Iku mboten pepelot nggih Mbah, iku Mboten. judule namine kapilot. Kapilot, Mbak. Aku nek kapilot kowe kepincut ngono, Mas.
Kapilot niku napa? Kapilot ya padha karo kapincut. Oh, ngoten. Padha itu dasanama, Oh. persamaan kata. Wah, lah iya. Sinonim. Oke, Pak Guru. Nah antonim niku berlawanan. Oke, siap. Dilanjut nggih. Iya, yo ting ting, Pak. Catetan sajroning ati. Datang lonton saya menaati. Aku koe dadi garwa. Mergone ning gubuk asmara. Matur suwun. Anji, sampun nggih Bapak. Monggo dilajengaken. Bareng Mbak Eva Katulistiwa memenuhi request dari Mbah Jum, nggih. Mbah